biaya siji entengane ora umum. Iya. Enteng pripun? Lah napa? Ya mergo renek tanggapan. Iya. Ya ora ngono, Bapak. Wong wingi yo kalih kula saka Cakra Tulung ya. Nggih. Kula wau nyimak sekedap dawuh panjenengan. Napa? Ten kantor kaget lali nek jadwale dalu niki. Nggih, lali tenan niku tenan mboten ngabis. Akulane sing kula gagas tek kaya laris-laris. Mergo kirang laris niku nggih malah lali, Bah. Mayang rapate arang-arang jadwal lali lho. Lah niku nek sing lali niku Mas Kangko napa-napa ndane bendina ora urusan. Malah mboten lali bendina kenanyang kok gamelane ra tau mudhun kok ngetrek kok. Nek kula malah ora lali Lah pripun? tanggalane. Pripun? Lali duwite malah rung dijaluk. Sing ten pundi? Ten Jepara. Oh ya sampean ku aneh-aneh. Saestu niku kula rak beto sarene wis 50 punjul kula kendampingi anak-anak kula. Ngaten. Caloro melu bareng wis 10 kilo kalih sing ndak kagungan dalem no. Jam 12 rampung kula wangsul. Ndang diabsen cah, ndang dindum. Pun sampean beto to, Bah? Gawa piye aku? Lah kok sing sitok, "Mong wis mau jaluk apa urung?" Lah kowe urung. Lah dalah. Wah, lah iki nagihe piye aku ngono. Bar 10 kilo balik melih ngene sing damel. Ten mobil engkel-engkelan. Carane nyuwun pripun Bah niki? Mengke nek wau dereng kok saru. Kowe madhep nuwun sewu. Kula asistene Mbah Kirun badhe nyuwun arta lelucon ngono. Dadi tak gawe istilah ngono ben rada alus ngono lah terus Padha wae. arta lelucon. Lah sing digawe ya ngregetke rumah kula nek mboten disuwun. Aku kok dadan suwun aku ya ngono. Niku saestu. Lah niku kok ya ora ditututke wong genane wong lali kok ya. Lho. Tiang sakniki tututke. Wong gepitane sok-sok malah kalong 200 Oh niki sesuk-esuk niku kula mulih lho, bocah-bocah do nututi kula. Nguntapke. Barokah saestu. Kula selamine nderek wayang nembe dalu niki ten RRI. Nggih, sumerep gawangan kok apik kaya ngene. Sak plisire kene kagungane Mas Purba sing anyar, Mas Kangko. Gawang-gawangan sakniki malah keramen luwung ngeten iki. Tak pikir sing wayangan ki meng Partai Hanura. Wah iki arti nggo islah kok iki. Iki wong sing apik ki, Bah. Sae. Unsur antik itu. Lah padha omah joglo to, Bah. Sing apik niku sing kuno sing petelan. Lah iki ya kuno nek petelan. Niki mboten petelan, nek niki remu. Ning saestu kula mikir ki wayangan ning Jawa apa ning daerah Sumatera aku ngono kok. Ate kaya ning wayangan ning Kampar ya to ning. Ha mosok aku mayang ning gone putra-putra Amarta dadak kon go kelir to, Bah. Mboten sah sae niki. Nata kono ki lho ora sedeng. Niku wis biasa. Iya. Ten gambar ten YouTube biasa. Nek ngeten iki dereng nate enten. Ki asline ngendikane iki asline ki rada piye lho. Dengan ke pripun teko nembe ketak niki lho sing intil-intil niki atek kaya anune wayang putih ini lho sing nglewer-nglewere sing niki lho gombyoke niki lho. Saestu kaya anu pendosa. Kereta jenazah. Sae. Kuwi engko ki sae. Iki enek gunane, Bang. Nek enek wayang sing iso mabur ki iso nggih lap ngono. Ketok dekorasi ketok ngoten, Mas. Lah sampean ro kotake, walah. Iki niku kayu suren. Ora iso, iki tilas terbelut anu terbelone wong mati wong Tionghoa. Mben kula nu dalang sarene penyendang duwe kotak nggae king triplek. Dijejake bolong ngantos tembus mriko sakeprak. Sikile bablas.
Sampeyan aneh-aneh. Aduh, luar biasa. Kalih sinten panjenengan niku? Komplit. Nggih. Panjenenganipun badhe melu tasiyah Jayabaya kok. Mboten ngono. Mboten teka moksa ta? Jaya Aji Pamoso niku pun lampun adoh niku, Mbah. Pun adoh. Pun turun ping 5 kok. Nggih. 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 Kok nek panjenengan apal banget mergo aku ngerti nek Mbah Girun nek anggere muni ketoprakan lakone Angling Darma. Kula niku Bathik Madrim ngoten. pun nek lakon madya niku kula sinaone saestu kok. Nggih. Nggih namung sinau, tanggapane ya arang-arang. Mergi ngaten nun sewu leres benjan kala wau. Kados wayang nggih ngaten. Kula nggih judheg mikirke ludruk kalih toprak. Pripun? Lar masuk ke unsur liyane niku mongko kula nggih setuju ada perubahan di dunia tobong maupun dunia ludruk. Ngantos kula ndamel ten TPI niku 7 tahun ludruk hoki niku mobil kula lebetke sapi, jaran. Pan mikak ten YouTube ula nggih ula saestu. Nggih niku napa niku bingung lah arep piye supaya nyambung ngoten lho. Lah upamane terus lakone Begawan Ciptoning nek lakon Purwa nggih, Pak. Nggih. Terus Janaka Tapa terus digodha karo wong wedok-wedok anu. Anu pelanyahan ngono piye? Pomo nekake tenan piye? Niku kula nek niku niki lagek fenomena sinden banci. Nek kula nggih ngguli kelir niku kula ni banci 20 ngoten man nggodha Ciptoning niku ngoten. Mergo mengko malih ula rasah golek, ulane kan pun teng kloget. Anut jaman lelakone ning kadosa pundi yes. Dalam upaya kula nate sinau nggih. Nggih. Ah ya, pas panjenengan diangkat menjadi empu paripurna oleh Institut Seni Indonesia. Iki mboten kleru Pak, tenan saya acungan jempol. Bener niku empu paripurna. Nek wong sing ora ngerti dikira, "Halo Pak Kirun dagelan tok." Lah, ngertine niku mung dagelan. Bener niku sutradara hebat, pemain karakter yang luar biasa. Niku rak sampean. Wong kula sakniki ten YouTube dikomentari ra karu-karuan kok. Kula nggih matur nuwun. Wong pancene jamane wis beda. Anyep, garing. Ora lucu kaya Yuda, kaya Joklidik, Joklutuk. Kula nggih mendel mawon. Lah terus kon piye? Lah nek aku kon jungkir walik terus njaluk gendong sinden barang niku barakan kula wis karek Yuwarti. Terus Sunyah, Yuyatmi. Lah nek Yuyatmi kula jaluki gendong napa ngoten lho. Sak jamane wis beda. Nggih kuning kula percaya rezeki saking pangeran pasar itu ada sendiri. Kula sing penting wong tuwa niku pengalamane. Iki pengalaman wis to ngadua wis pinter njero langit. Nek karo wong sing wis wong Piyayi Tobong kaya panjenengan niku tenan wis. Mbah Narto saged ngoten niku Piyayi Tobong ya. Nggih. Jenengan nggih. Sakniki pengalaman mawon, Mbah. Ditularke karo para putra-putra adik-adik. Pengalaman Tobong saja. Alhamdulillah. Menawi Sing lucu-lucu. Sing lucu-lucu. Lucu. Pengalaman cerita sing lucu-lucu. Lucune iki wis ora mungguh karo jaman sakniki. Upamane nek dhewe kanca kula tau crita wayang wong pemain. Lakone bukan Ciptoning, metu celeng. Mongko lakon kuwi ora tau metu. Lah ndas-ndasane celeng niku diomahi tawon. Jero. Lah kan mboten ngerti, begitu metu kan terus dienggo ngene ndase celeng kuwi. Lah bareng metu kuwi celenge giras banget kuwi. Wah, jebul dintupi. Ampun kula critake ten isi wingi. Pripun? Wingi ten isi kula duwe anggota tukang golek godhong. Nggih. Penata dekorasi niku jenenge Jamiran niku. Nggih. Pokoke fanatik. Pokoke dapuk napa nek mboten macan mboten. Kon dadi jaran ya moh, celeng ya moh. Pokoke aku nek ra macan ora. Lah metu. Wah, cah cilik-cilik nggih ten Tobong ngisor macane lanang. Macane lanang. Bangga mlebu jero. Piye? Wis to lek golek ludruk endi toprak endi. Macan nek ora aku ora. Agek metu wong ngerti nek macan lanang. Lah kok Pak Dasuki ketuane. Matamu jan kathok mungguri suwek mecotot.
Lali iki tak merentrol ngene macane lanang. Bangga ora ngerti nek kaya tomat. Iku mesti ana sing lucu neh mesti. Oke. Obong kathah. Napa mulih, Pak? Celeng niku nek ten nggih kados wayang wong RRI ngenten iki celeng niku le ndamel niku king kaya king penjalin niku sirahe bentuk celeng. Lah celeng niku karakternya kan hewan yang enggak punya rating. Tegese ra tau menggok ngono lho njluduke ngono nggih Mas. Gulune niku pokoke ora menggok, medal king jero mrika. Ngono. Lakone Sungging Purbe napa niku Sangguriang. Sangguriang. Dadi bapake Sanggo sing nika golek celeng nika akhire celenge dipateni jebul bapake. Sing kalih Dayang Sumbi ndek anak Sangguriang. Mlayu langsung tiba ten ngene. Bonangan bonang kok grobyak kali tukange bonang diangkat niki lho celenge diuncali celeng kok yak-yakan padha karo ceritane kancaku wayang wong maine ning pinggir segara Seta gelut karo Bisma karo Bisma dipancal Seta langsung mak biur ha niku Pak Klenteng niku salam niku lho Kang Salam niku noprak nggih ngoten musuhe Klenteng ngoten lho. Nggih. Salam dadi ratu, lah Klenteng dadi cah desa perang. Lah Bapak karo anak. Bapak karo anak ning dalam dapukan niku antara musuh. Heeh. Tendang Klenteng jegur ten ngisore panggung ngeten iki. Lah kok Klenteng weh. Ate kaya Antareja iso. Ambles bumi. Lah kok Kang Salam ten ngisor panggung. Ambles matamu ngono. Glundung kok ambles. Panggung niki nek dicatet kesalahan dalam panggung niku kathah Mas. Mboten umum. Saestu niki nek ora sing ngrungokne ora tau nonton Tobong penikmat seni kados panjenengan ya kula niku lakon Siluman Naga Ijo. Kula ten ngajeng. Ya ampun ya kula niki mbaya maju. Lah mboten ten wit ngaten wit bolong ngoten namung ndasing kok. Lah begawane iki naga ijo. Lah mutapa wis cukup kowe wayahe dadi manungsa. Gak terus dilus sirahe ngoten dor malih lanang, malih wong. Ning mboten maju lho ning mung kok. Lah kula gregeten. Kula mlebu langsung panggung. Rek, matamu lho. Iku ulane maju penonton bengsene. Ben ngerti maju napa buntute pun rusak dadi karek katokan tok ngene buntute niku wis tangan tikus ten mriko karek klontrongane tok apa enek ula kok buntute urang anu iku tunggale hewan iki kena nuwun sewu nggih. Nuwun sewu karo ngadeg dereng tandak ludruk. Nggih, pripun? Monggo. Pripun? Dijupuke dudut. Dudut, nggih. Dalam dunia Tobong niku, Mas. Nggih, ludruk. Tobong toprak ludruk. Jam 3 awan niku mesti horeng mekan pengerase diumumkan bahwa lumpuk latihan. Latihan mesti. Terus siang niku jenenge tandak soto niku kalih ketua didoktrin parikan kudu ganti. Tiap malam itu aja bolak-balik uwur-uwur kodhok segara utawa kembang turi melok-melok sego wadang sisane sore. Aja ngono kuwi kembang jagung asmara ndana iwak uling mati dikelo. Ganti. Nah, si Jaso soto niku latihan niku. Kidungan sing nika napa Pak Bak almarhum Bagio. Uwur-uwur kodhok segara bandeng nener disawetula. Syukur-syukur penonek Jawa aku ngenger sak umur ndika. Ngarepe sawunggaling wayanging kuno sing digawe kayuning jati. Yen eling sambangana aja gawe larane ati. Sing pas sawunggaling seling. Sawunggaling apal bareng pas uwur-uwur mriki lali. Uwur apa Pak Bagir? Apa tekok sing jero lah bagian nyemuk uwur matamu ngono ki. Wong idung kok lali.
Itulah bukti bahwa orang panggung itu harus orang serius. Orang cerdas. Tenan. Pelawak orang cerdas. Niku tanda nggih ngoten. Swara cilik wong lanang nyuwara wedok kaya Mimin, kaya April niku mesti gunakake swara mboten piantun kakung, sinden kan punya karakter. Nggih. Nek nyinden enten sing nek pengin suarane teko maneman gocak kuping. Gen kula ni ngremet pupune kancane. Niku warang ngono. Enten sinden papat rusak lho pupune diremeti. Jangkrik sinden metit ngoten niku kancane waduh pyung ngoten. Karaktere dhewe. Kula nggih duwe kenangan kali ibu kula Klaten. Nggih. Buke Mas Tantut, Bu Tantinah. Bu Tantinah niku nek wis sinome Pak Anom nika. Nggih. Napa nika? Kancine wis gara nek gelungane ngeten mriki yiyatne. Kancine wis gara ngeten niku mesti. Mata ing madya ratri. Yo wangun ngono ya. Lah nek tandak ludruk niku ampre suarane banter mesti sikil niki ngeten. Lah niki ndangak. Samya suken didelah. Mriki kelir kerekan ngoten niku. Ha, Trungguri kelir jalan gulungan. Tarek munggah ngoten lah. Niki mak tek. Lah niki kelir ketut gelungan ketut. Mendong matane gelungane ketut kekerek. Kaya muni matane. Lah niki lah ndase kucirane karet kalih susuke ya mancep ning ndase wong niki ketut kekerek. Nangge pripun? Wadah nek ditulis. Dereng dagelan niku nek misale dunia panggung ni iso kiprah ya dapukane mengke kan kiprah. Ludruk main mriki utawi RRI ngeten iki enten tamu. Saged napa Dik ngremo? Ya ken ngremo. Saged napa Dik? Ngepur ini dagelan mertu pertama ngidung nika. Nen dagelan nom niku ya lumayan. Dik saking ludruk pundi? Kula saking seni budaya Bojonegoro. Oh, ludruke Pak Samirin nggih, mertamu ten ludruk Pasca Trisula Dharma Lanut Wahyudi. Saged napa Dik? Nggih ngepur nek wonten. Mengke benang ngarep nggih. Karepe ngarep niku engko kowe metu dhisik ngoten. Nggih. Istilah panggung. Benang mengke ngarep nggih. Nggih, ngremong rampung, bar ngremong gak mesti dagelan. Nggih. Kerawitan wis menuju 2 ribut gelak ketawa di bawah kono nulis Mistono tungtak tong goleki tiyange mboten enten. Lah kok nyuweki karcis ning ngarep. Ten logat. Sampeyan ki piye Dik? Lah terus kula kenten ngarep ngono ki. Ape. Nggih, wah, pengalaman ya memang banyak. Kula kuwi niku lho basing kula kuwatir nek bab-bab sing ngoten niku saya ilang. Sakniki tobong man nggih kan kantun teng Pati mriko to nggih. Nggih to. Oh mboten enten Pati malah tanggapan mriko. Tanggapan sing wonten Ponorogo ada 3 tobong, di Kediri ada 2 tobong. Lah kula sing sak mangke bismillahirrahmanirrahim nggih niliki kanca-kanca niku. Panggung ngeten iki Mas, mriko mesti nggon sound system nika nggo ngatur Mbak. Mriki niki mesti lampu. Nggih. Lah mriki kerekan kelir nika. Lampu niku mesti kaya sekakele nek riyen nek sakniki rak apik sekakele riyen nggih namung dikonsletke biar mriki ngaten iki lampu sing kae iki sokle iki ngisor iki kal. Terus enten sing ngremo. Sing ngremo ketuane. Ngatek ngene lah. Mriki mboten mekan. Lah karepe kan malam minggu penontonnya akeh ben kesorot ketok ganteng. Samya sugeng rawuh paduka kalih noleh lam. Karepe lampune kan ngekakne.
narak lenggah ingkang soge colam. Sarene ketua tukange lampu niku wedi. Wedi. Niki ngekakne arep ngekakne sokle kleru mercon. Mobil lepet nyuwun ngapucur. Ora enek apa-apa lho. Enek mercon dae ketuane kalih noleh ngono. Ning medhi kuwi dikira disengaja. Ya mboten saking wedine kalih ketua. Dikira sengaja mboten. Lho niku enten lho Mas kejadian ngoten niku. Ten panggung ngeten iki biyen ben nek lakon si buta dari Guantu niku teken ngeten iki. Ah niki kabel mriki, lah mriki sepatu. Min plus. Nah, dhuwur panggung ini iklan. Enten iklane enten kabele niki tek dar. Ngeten iki mergo iki mesti dhuwur. Tidak anune kuwi. Dadi nek pas lakon dhuwur panggung niku mesti enten nggon setrum 1 loro. Ditengeri. Ya. Ngaten. Terus Tep dor. Pas tekan patih. Mriki sene mercon. Sinuwun. Bekti kula katur. Lampu dereng merkan mriko ngakne lampu kleru mercon dhuwur. Dadi pokoke patih dua-dua. Pangapunten sinuwun. Mlebu kali kaya dobol niku. Niku saestu. pun marem, Mbah. Pun. Wah, sungi Mas rantek-rantek. Rantek. Pun wis dicupet wis dereng sing londo. Londo apa? Wis ora tak critakake. Oh nek londo iki penting iki. Ora iso dereng. Apa? Apa? Kira-kira iso der ora? Wis ora. Urung sing buta matane urung didukne kuwi. Nek bagus mesti ro. Kelendang wis guyu sik. Buta niku rak gawe mata king bola pingpongne dikethok dadi loro. Ya. Bentuk kaya kacamata niku mengke nek wis anu mriki cangkem dinggo lah mata mudhun rok ketok ngoten. Lah niku dereng cik ning kene iki wis kiprah. Wetone cik ning iriran tong dilangi cik ten mriki. Sutradara, matamu tetap ngayel. Rampung mlebu nyeluk sutradara. Nek kira ora setuju, ora seneng aku dapuk ya aja mok dapukmu. Salahku opo, Joget enak-enak kok mok matak-matakne. Anak sing mara, ngene lho Mas, ngene ya Mas. Kowe ora matak-matak, matamu mengrungok dukne karo dicandhok. Ya Allah. Lali. Lah kok sambate no? Tak wudu nekno lho kuwi urusane apa? Urusane mata pingpong kok aku wudu kuwi kok. Ya. Nggih, Pak. Matur nuwun. Lagu sekali ya. Apa, Pak? Sing tengahmu Semarangan to, Pak? Semarang. Apa? Sak dangdut ya kena apa-apa pun gampang. Ayo sing suwi-suwi ra metu. Napa? Pembangune kula warga bakal tembe aweh kamulyan kasarasan Rama Ibu manggon ora suk-sukan cukup pendidikan tawakal nembah Gusti tumulya kelu warga berencana ayo dituoni sampur naning bebrayan nen on nen on nen on nen on nen on anu nen
Menemal yo pambangune kula warga ibu manggon kasusukan Matur nuwun nggih, Pak. Anu sekedhik napa? Menawi dagelan wonten pakeliran wonten ringgit menawi kula ingkang kula lampahi nderekaken para sepuh awit kula ngrumaosi duka kula sing miwiti duka sinten kula mboten mangertos riyin ringgit menawi mboten wonten dagelanipun. Nggih, cetha nggih. Kula nderek Kang Mantep niku tahun 76 nderekaken Pak Anom tahun 86 niku Wiraswara. Nggih, Wiraswara. Terus mboten dagelan, Wiraswara lajeng dijak dialog. Dialog basic kula memang sampun saking komedi, terus menawi kula nanggapi sering wong wangsul kula aturaken wayang kulit itu tanpa dagelan gak masalah. Memang wayang kulit wis budaya sing wis notok. Komplit. Ora perlu diduki dagelan ora apa-apa. Nek enek dagelan ana penyanyi mlebu ning wayang kulit, aja rumangsa dadi bintang tamu. Dados kula mboten sarujuk menika dalu menika bintang tamu mboten sarujuk. Awit saya merasa sebagai pelawak pinangka komedi menika wonten mriku malah benalu. Benalu. Kok benalu to, Pak? Nggih, wong nitip urip. Ampunan nggih. Arep nang ndi? Arep badhe ten pundi wong sak mangke lah. Mila saking menika kula rumiyin rumaos ngalap berkah dumateng Kyai Dalang, berkahipun pangeran ugi ngalap berkah lumadinipun budaya mula kula mboten wantun celuntangan wonten pakeliran wonten panggung awit kula piyambak nyepeng wontenipun bilih budaya wayang kulit tidak perlu dienggo yak-yakan niku kula. Milanipun kula nek ndagel kali Mas Mantep kula jumbuhaken kali lampahan. Menawi pun lairipun parikesit Banyolan kula nggih babakan ponang jabang bayi. Terus babakan napa niku prihatinipun tiyang sepuh. Utaminipun ibu dumateng putranipun dados nyambung kalian lampahan. Laras Pak. Kalian pamuksa menika mboten saged dipun sambung kali dagelan. Mboten mriki pamuksa menika ora ilang. Nggih. Engko nek sampe ilang kabeh ra repot. Dadi ya cukup ning wayang kulit ngoten mawon wonten wayang madya mila saking. Yun prisa nek bab wayang madya wae sederek nggih sami mundhut prisa to, Bah. Nggih. Nek tumrap wonten nggih ketoprak, nek wiwite ngangge lakon madya niku sejarahe pripun kok? Ngaten. Napa bukunipun napa lali aku Mas Yoyo. Nggih, Pustaka Raja Madya menika menawi dalam dunia wayang namung ngaten mboten nuwun sewu lho menika kula lho mboten sedhep. Dados lampahan wonten Pustaka Raja Wayang Madya menika rak tulisanipun urut runtut ning dereng diseni. Nek rumaos kula nggih maos. Dereng wonten isenipun. Upaminipun kala wingi benar rembakan kali kula nek Gendrayana karo Sudarsana mung sepele perkarane utawa permasalahane nganti astane si Sudarsana dikethok niku tak kira kok kejem banget kanggene sak mangke mula diarani madya menika ingkang sak mangke menika nek iso ya direaliske direalitaken. Mila nek nggih kula sanggit Sudarsana kethok supaya permasalahane ben rada abot mosok ngethok tangane adine kok mung perkara ngelapi getih ning kentol. Kentol nek kula gak leres panjenengan kek susu.
Nggih. Dadi getih naga niku ning susu lah Sudarsono njamah ten mriku kok empuk ngoten dah. Wow, mboten perkara ngoten terus dadi perkara ngoten lho. Dados sami. Nggih kula nggih ngoten ning ora terus ngono-ngono. Sami kok madrim nganti ngedeke Patemboyo. Nggih. Sak guguripun Meru Supatmo. Nggih. Terus Haryo Suksara ngutus Joko Darmo ibuipun Pramesti Sukesi supaya ngupadi dulure sing murca nalika perang brubuh ing Maspati Malawapati lajeng ngupadi terus wonten Nguntara Segara wonten Patemboyo sapa sing iso nyempal bahu kanan kiri ing putut Madrin iso mboyong Setyawati. Nah niku mboten sak namungaken tok mboten nek kula. Kena apa kok Setyawati nganti Haji Gineng nganti sare kalian Angling Darmo nganti nika enten cecak nyemu niku Madrim niku anak pupone Nguntara Segara. Nggih. Anak pupon tinemu nalika perange Malawapati. Dados Madrim ngerti nek Setyawati iki dudu adine dhewe. Nggih. Nah, kepara Begawan Nguntara Segara sampun matur nek kowe iki dudu anak saya mantep tresnane. Nggih. Nah, kamangka wis kadung ngadeke wis Giri Sayembara, Angling Darma mlebu. Ha dijak turu Angling Darma sawis diboyong nang Malawapati, jebul Setyawati wis ora prawan meneh. Nggih. Lah cecak nyemu ngoten lho. Ngono wis didhisiki Madrim sik. Lah mong desa ya ora enek hiburan apa-apa. Jaman semono ki TV ya rung enek, Facebook rung enek, eneke ya kletak-kletik gek gremes. Niku ngoten lho. Lah kula heru iki ngoten piye ampre ben manis ngoten. Melanipun niku sae sanget. Nggih. Oh tembunge sae-sae riyen. Setyawati niku nek kaliyan Angling Darma upamane toprak niku nek nggawe lakon wayang madya niku diseni nggon roman upamane ana anak ratu kok seneng bocah desa cahe lanang ditimbali menenge kowe nyapa ora gelem ngingeti aku kula mboten wantun awit pindahan putra ing kraton nika ya ngingetono ta mboten cebel gayuh lintang cebole kula lintange panjenengan. Lintange ning dhuwur cebole ora iso nggayuh mendhuwur. Hayo disinggek. Hayo disinggek engko ben ceblok. Singgekipun mboten saged ndumugi wonten lintang. Ya nek singgeke ora iso ceblok rono ya engko lintange ceblok dhewe ngoten. Ngoten niku tembung-tembung ngoten niku ketoprak kathah. Milanipun kula salut dengan amarta ndudah wontenipun wayang madya. Potangan niku. Nggih. Matur nuwun nggih. Matur nuwun, matur monggo telepon lajengaken.